Nuwun. Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bagyoyon, rayu rayu rayu. Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang satu kani hormatan, bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satu kula badani adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi kanugrahan rahmat ingkang hidayah dumateng kita sedaya. Tema ing wekdal punika saged kempal meninggal kanthi pijenengi nir ing sampekana. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani. Sakde malih kula sakanca kelas 9 badhe nilaraken puyatan SMP Negeri 1 Gandusari. Purih pramila mbok bilih sakderengipun kula disawang kriya panjenengan sedaya mboten kalepatan. Saha tindak tanduk ingkang kirang marani ing ngalih panjenengan sedaya kula sakanca nyuwun agung ing ngapunten auras sejatosipun kula pepesah nalika pawiyatan panika laratiken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula ngene kados dene sederek yambak nanging kados pundi malih kula panjenengan sedaya nanging tintah sawantah kula boten kuwahi nyelahi pepeseting Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula derek paring pepeget dumateng panjenengan sedaya sak medal kula saking pawiyatan punika pangejap kula adik-adik saged dasa siswa-siswi ingkang tansah bangun miturut dumateng bapak saha ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah nurung dasa lan kuro puji mugi-mugi ingkang tansah wonten ing parawiyatan mriki tansah makin nantuk pansayanipun Allah Subhanahu wa taala. Samanten nanti kula nyuwun donga saha pangserat mugi-mugi kula sak kanca saged ngaisaken boten panyuwatan ing kanskung ralabi wasana namung semanten atur kula minangka sesulih rencang kelas 9 sedaya mbok bilih wonten gawang gang suling saha benceng cemeling ning atur kula tansah nuwun lanasiuring samudra sih pasuk kami nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.